Kowe iki ayu lho, Nduk, kowe iki ayu. Kowe nang desa kene iki diarani kembang desa. Nek diarani kembang desa iki tegese wong sak desa kuwi ayu dhewe kowe lah. Kanca-kancamu sekolah wis mondong anak siji, mondong anak loro. Lah kok kowe sak yaene urung krentek, urung duweni sedya palakrama iki jane apa kowe pengen rabi ngenteni aku mati kowe dhisik. Oh. Oh, kowe iso ngerti kok. Oh, kowe ngerti kok. Sekarang gadun nas gandanyo Maweh hararas renaning driya Layak to layak ketisuk prenjake kodhong ganter jago wedo tarung. Tejo tejo sulaksana tejane wong anyar kabar. Ndas ki lek botak ya ini gua Nuwun sewu. Njaluk ngapura sadurunge pancen urung nate pinanggya. Tegese urung nate pethuk. Kepengin wanuh pekasane mitambuh panjenengan kuwi sapa Raden? Penemban nderek tepung Anggra Diwanuh Jira samangko aku njaluk pangapura tumeka ning pertapan Cemara Gading tanpa kabar marang panjenenganmu Sang Penemban Begawan Jayeng Sabdo. Nuwun sewu, sak blebetan kaya nate weruh, nate semerep wonten ing layar kaca sampeyan ki sapa? Satriya Pringgondani Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Pringgondani putrane Raden Werkudara Jodipati. Iya, Raden kaya Parinangkul inempit kempit dosan naning bawono dosan naning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang ngasing jas ya si tukang kudu kari boten nyono boten ngira paduka Raden Gatotkaca nyuwun pangapunten menawi kula kirang tata krama kirang uda negara panjenengan ratu Wonten ing Pringgondani kiranging tata krama udanegara kang sata unggah-ungguh. Kula nyuwun pangapunten. Ora dadi boyo mengopo menika. Pancen panjenenganmu sadurunge urung tepung lawan aku. Kula niku pun ngikuti panjenengan. Wonten ing donya semu menika kula ngikuti panjenengan. Mila kula ngertos panjenengan rumiyin nalika isih umur setahun. Nalika semanten dados jagone para dewa iso mateni ratu Inggiling Wesi Prabu Kalawersana lan mati Sekipu Tantra niku ing atase panjenengan jek umur setahun iso ngalahne buta sekti-sekti mandraguna prawira jayeng malagan. Ya pancen kanyatane kaya mangkono. Lah sugeng tindakipun. Ya ya penemban neskala praptaku ora nyandung sambikala sawijaka takdim kang santo taklim ku tampanana penemban. Nggih, sampun kula tampi andhetaken simanting gesang kula. Napa nuwun sewu panjenengan badhe nglamar anak kula wedok niki? Bose. Nek dikersake sakniki monggo dipun beto kemawon. Pancen kula ndang pengen duwe mantu, saya-saya duwe mantu Raden Gatotkaca. Lah kaya apa bungaing manah kula? Bapak mbok aja ngono aku isin lho kowe ngomong ngono kuwi. Kaya aku ora payu-payu. Meneng ta tak duweni bojo tak cangkemmu kowe ora. Ora gelem usaha dhewe. Wonten wigatos menapa keparenga kula pun jayeng sabda nengga dawuh menawi keni winedhaing angkatah kula sumedya nganguaken jaga ring karna nyadong wonten sabda sabdanipun Raden Jabang Teluka. Ngene yo. Ingkang ongkos pisan tekaku ana ing pertapan Cemara Kandang, Cemara Gading. Kepingin panuh lawan panjenenganmu nderek tepung nyambung silaturahmi. Nggih. Angka loro ngayenake kahanan kawilujengan pebagas kewarasan. Pangestunipun keluarga mriki tansah pinaringan rahayu wilujeng. Lah sing angka telu. Nuwun sewu, apa bener panjenengan kuwi duwe putra ingkang mijil pawestri anak wedok? Iya. Sing sesilihe Dewi Jayeng Resmi. Lah niki anak kula dikersakne napa pripun? Kosek-kosek tenan kosek. Bapak ki aja ngisip isine aku. Aku kaya prawan ra payu rumasane towan tawene towan tawen. Meneng tak loro gedang golek lho. Golekne jodoh ngomong. Pripun Raden? Nggih. Bares kures bloko suto blak kotang terserang. Tekaku rene bakal ngebun ngebun esuk ngudan ngudan sore. Tegese nglamar marang putramu putri sing jenenge Jayeng Resmi. Monggo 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 mboten tau desa niki tau. Betah apa kurang guling eling masa lan jatmika. Yen wacana kudu manis, yen wacana kudu manis. Menawi badhe ngamar dumateng anak kula monggo DKS. Kadidene kejubrukan Kukir Sari keblabaran segara madu. Pancen kula menika ndambak-ndambakaken. Anak kula wedok niki namung setunggal, anak kula nggih namung setunggal menika. Kula pengin duweni mantu, kepengin nggendhong putu. Sampun paduka tindak mriki. Menawi badhe dipun lamar panjenengan Raden Gatotkaca, kula tampi sak menika ugi. Bose, aku tak matur. Tekaku rene pancen bakal nglamar marang putramu putri si Jayeng Resmi. Lah nggih, ning ora nggo aku. Lho lah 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 lajeng kanggo sinten? Kanggo adhiku Bambang Wisanggeni. Dina samangka sajake wis nibake rasa tresna kelawan anakmu wedok si Jayeng Resmi. Kula aku minangka laku duta tegese utusan saka adhiku Bambang Wisanggeni apa diparengake putramu putri tak boyong minangka dadi jatuh krama tegese bojone adhiku Bambang Wisanggeni. Bumi kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon Linding saking alis risang lawek gandrung sabarang kadulu. Sabarang kadulu ukir ukir moyak mayit saking jabali Lumare sang gandrung hari Sumitra Tanaya parande. Yo, aku sing teko pinarak sing yo. Dasaragagan warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu Montaputra maneng katon. Sarawuh paduka sinuwun tajuk Trisna Prabu Bama Narakasura. Kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sandhap padha paduka sinuwun. Ya. Trembang Begawan Jayeng sabda. Wis sak tampa bener resik akaya bungah ana telenging manah. Ora liwat prestu wae tampan ana nggih. Kula pundi saengga jimating gesang kula sinuwun. Wonten pigantos menapa karis tingal sumengko pengamat bojo. Sigra kang mawa gita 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 hang mengku gati. Mbah. Dina samangku apa bener? Lamun to mburimu kuwi anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi. Nggih. Menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi. Lajeng wonten pigantos menapa dene paduka kalenggan samangke nggih. Lugune ewuh kaya ing pambudi anggonku bakal matur ana ngrasaning sang penemban Begawan Jayeng Sabda. Jalaran Boma Narakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo. Ya kuwi Yayi Hak Nyonowati. Mung bae penemban. Sawise dadi manten lawan Yayi Hak Nyonowati nganti sakyahene aku durung bisa atut. Tegese Yayi Hak Nyonowati kuwi durung gelem ngladeni aku. Apa mestine wong wadon nyang wong lanang. Wingi bojoku paring dawuh utawa matur kelawan aku. Hak Nyonowati kandha lawan Boma Narakasura dhewekne gelem ngladeni sakatane wong wedok nyang wong lanang ning waton syarate kudu diwayuh utawa aku kudu rabi meneh. Turta lehku rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi. Tak kira nek bab bondo donya lan mulyane anakmu wedok si Jayeng Resmi Boma Narakasura ora bakal kekurangan. Mergo aku ratu Gung Dinatara, bir bondo, bir bandu, bir bondo kece sugih Raja Brana, bir bandu sugih Wajabala. Lan aku ingin saguh mulyane uripe anakmu wedok si Jayeng Resmi. Kula tekaku rene oleh ora oleh Jayeng Resmi anak wedok bakal dadekne bojoku. Amun-amun luriku mampang